Gawe apa yuk? Aku ki arek gawe saos apa sambel iki nggo cocolan. Pertama-tama cepake kacang iki pira ya mau saon ya no. Brambang bawang lombok daun jeruk. Nah, nek wis cepake lenga ning nggon wajan. Nah, iki dibumbone kacang karo bumbon mau dicemplungke, digoreng. Iki lek goreng genine aja gede-gede, soalnya kacang ki gampang gosong. Dadi rasa terlalu matang gek diangkat. Soalnya engko ki mateng ning nggone erok-erok ngono kae lho, guys. Engko dadi rada pahit nek gosong. Nah, nek wis dicuper wae sing cepet ben lembut ya rata, ben ora pegel barang tangane. Lah iki mau tak tambahi banyu. Nek wis dimasak meneh kacange mau. Dimasak cemplungi banyu. Iki bumbone ana uyah, penyedap karo gula Jawa. Terus iki mau tak wenehi kecap ben warnane gelap, jadi rada ora pucet banget ngono lho. Nek wis mateng dicipi nek wis pas sekirane rasane pas, wis ngono kuwi siap disajikan. Iki iso nggo cocolan somai, cilok, gado-gado, wis pokoknya enak iki bumbune kaya ngene iki. Sekian dan terima kasih.